Sedulurmu wis tumekaning pati di bangsa lan sumur. Apa? Ari bahasa kene cekok bal nek kabeh aku kondo lawan kowe kasunyatan. Opo anane aku ra gawe gawe. Aku iki kalau topi aku ndak terus. Yen topi ngono wae dibuktake kok. Ari basane aku ngoceh, kaya krim, getet siu tak. Malah bisa ora malah tidak koyen banget langsung. Bikin apa? Pakai satrio, hukum dewasa. Aku bakal cap belo dan jualan lagi. Ayo, karo bocah sing ya ngono lho dur pawan sing bocah saroko iya Ulo opo bener jenengmu omahe
kula boten badhe maos niku marakapura. Kula ingkang pariksa diatur kalian sedulur. Ya seduluripun rangga muni. Nek badhe mongso ya semoga tadi. Kula sabenane maesa cempaka arep mitulungi karo mintase nalika mongso terus pindho mintase apa bener kebahagiaan itu. Ngerti gue, ngerti. Mintase ronggo ilang kue maesro. Lah kue ana ing papan kene satrae maesro cepo iki anake. Nggih. Bos dadi ana sampeyan. Sejatosipun kula anake bapak maesro wae. Anake maesro wong aturan. Nggih. Mergo maesot